Lah kowe iki iso opo kok ora iso nyuwukke. Ora iso ngendhek lho, kowe iki sing ora iso ngendhek iki kowe. Ngene lho tak wenehi contoh. Apa enek wong yoga kok hup padakne krenek bis ae. Ngene lho contoh ya Mas Mondol, digatekke ta ki mik. Enak ya. Ya. Enak. Ono ya ora iso lho. Matane wong bleke kentongan. Lah tak tampan randang mbok saut to. Ah, aja nyekel mik bareng. Sari. Mas Bari. Semunane Pak Sigit mik arep diduduk. Ngawur. Lho malah dikempit. Iso apa ora, Ndon? Loh, Cek. Wong kuwi kok ora iso nyuwukke kok kendange ora iso nyuwuk kok kendang arep bodol iki lho. Wong kok iso piye? Iki jane yoga ngendi? Wong mandek kok ora iso. Cakrane ngrat lho, terukur dan terkondisikan lho. Iki ngono tolok ukur titisane condong raos. Kok mbok paido kowe? Lah ora iso mandek lho. Sing kleru ki kowe. Kleru kowe. Ayo balekne kendange. Cengengesan. Balekke. Kendang kowe nyambut gawe mbok usunge. Iki asar tak dol. Balekne. Syukur cah ora duwe tata. Tontonan barang dianggap. Posisine sing dhisik. Ora kono kuwi bagiane ndi? Kleru. Iki ngene Jaipang. Oh. Wah, yo. Kuwi. Ah, ketoke kok pantes dadi kuli. Pantes ya dadi peniti pantes e. Heeh. Wis meniteni cakrane ngrat endol lho. Iki lho urung iki lho. Arep tak tawakno wong ngene kok. Sing butuh kendang, monggo 1500 mawon telu. Ngawur kendang ukir.
Wah, Pinter. Monggo Mas Bari. Ora apa-apa. kualik. Lah. Ndasmu lho sing kualik. Nang, ora sopan blas. Wah. Yo. Kuwi. Sitok ke. Kurang siji. Heh, kalau. Wah ning kono tak goleki. Nah, kuwi. Terus sing cilik kuwi. Kualik. Cilik. Nah. Nah, lagi cek sitok ki. Ayo, balik gon-gone. Wih, Ki Mbak Eka dan bintang Mbak tamu. Eka. Wah, wong to ki mau. Tak kira kendang bem. Ngene kok kendang bem lemu nyepelekne aja. Sing nyeluk aku mulak ya rupamu to. Syukur. Mosok aku nyeluk. Lah kowe mau apa nyeluk apa? Sing iki aku pinggir dhewe kok terus wae mau padakno jare kendang penuntung sing kendang bem. Rumangsamu apa kowe gedhe-gedhe dhuwur dhewe lanang-lanang dhewe kowe, syukur. Lunggone kono tak kira ki ya gedhe dhuwur. Lah terus Lah bae sak metere kotor. Wo nyepelekne, iki Ngece. nyepelekke karo wong wedok. Kowe iki nek wong wedok ora bakal lahir ning kene. Contone Bu Sukatmi kuwi piyai putri lho. Sing iso momong karo putra-putrane. Rumangsamu apa kowe arek wani karo wong wedok kowe? Nyapa, Ra? Apa arek wani kowe karo aku wani? Tak Nek dhewe bales. pengen wani kowe. Wong lanang e. Lho, mondol karo wong Balas. wedok kok ngono lho. Kok kaya KDRT wong wedok lho, lho, Kak. KDRT lho kowe iki ngono. Wong wedok lho nglamak ngene iki ku barang. Lho, saiki nek wong lanang kok ora gelem dingenekke aja sembarangan karo wong wedok kowe. Arek wani karo wong wedok, Lho, aja kundak sembarangan karo ibu kowe. Tak bales lho. Arek bales wani. Bal nyapa ra wani? Bales. Ora kira ora Wong wani wedok lho, kok. ndol wong wedok. Ra urusan wong wedok wong nglamak wong lanang. KDRT kowe jenenge kok ngono. Arek karo wong wedok kok wani. Nang, wani kok kowe karo wong Tak wedok. bales lho. Wani ora kowe. Tak bales wani. Wani bales. Wani nyapa ra wani? Bales oh. Tenan. Yo, Dipersani wong akeh ra izin. yo, Dang, bales oh. Oh, titenono. Hi. Apa mu kapan? Mas. Nggone kono lho nyapu gok mbong. Nyapu nggonku sing mbok enak-enak. Ngono kene. Iya. Ora wani aku. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Mangsamu kok suyah-uyah karo wong wedok. Wong ki kudu jaga kerukunan kanggo patuladan anak putu nyontok kaya Ibu Sukatmi. Antarane kowe karo Mbak Eka ya sing akur, sing rukun. Lho, Kowe ki wis ngunggahke, wis jumenengke Mbak Eka kok terus mbok sia-siai karepmu piye? Ora oleh disia-sia ya. Ora oleh Ora, Tok. disia-sia. Sepiro gedene nggonku, muga-muga gedene. sepiro gedene luput kaluputan. Sepiro gedene kaluputan. Ngene lho tak warai Mas, sepiro gedene kaluputanku, aku nyuwun pangapura. Iya ora dadi ngopo. Oh, tak idoni ndasmu kowe engko. Kowe iki tak contoni. Ngono lho, kowe iki tak contoni. Rene lho. Anu katen bat. Katembat sakmene kupinge sak piro. Aku nek Ngene kok katembat. iki apa Mas aku mau mampir Indomaret enek ngene iki lho Mas. Rexona apa-apa roll on. Oh, kowe ya ora ngerti fungsine ndas gundul iki ora ngerti. Lah fungsine ndas gundul apa? Enek Ndas gundul kok enek apa? fungsine to. Enak fungsine. Apa fungsine ndas gundul? Nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur. Ya pakne. Diusep-usep nih. Modele saru ki saru, aja dieloki. Alah to. Iki lho, Jaluk ngapura sing apik. Sungkem. Sungkem. Aduh, sungkem. diagem to, blangkone diagem. Wah, men ketok le sopan. Priben nek ngeten lah kalau ben ora klodo ngene iki lho. Kayak nganggo ngene nabi. Ono blangkon ono dicengkal lho. Lah agar dienggo ngene obah ayo nek ngono kan siset. Bakoh rasane bakoh iki. Malah kaya Puntadewa lho kowe. Yayi Werkudara. Terus sampe. Sesuk ndase dipantek lho. Nggih, Mbak Eka uget-uget sugeng dalu. Inggih Wilujeng
dalu Biung. Lantaran Mas Kabib ingkang lenggah wonten Bekasi, kerjane wonten Bekasi menika. Menika putra mantu menika. Menika ingkang ngregengaken dalu menika wayangan matur nuwun menika bintang tamune Mbak Eka kali Cak Yuda. Ndongake napa dhateng swargi Bapak Suyono ingkang menika dipun pengeti 1000 dintenipun Mbak Eka. Inggih Pak Igit namung saged nderek ndedonga. Nggih. Swargi Bapak Suyono mangya kasuwargan jati. Amin. Putra wayahipun ingkang dipun tilaraken saged nerusaken perjuanganipun Bapak Suyono. Amin. Mugi Ibu Sukatmi ugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat selalu kuat momong putra wayah temeka puputing yuswa. Amin ya rabbal alamin. Ngene iki lho nek bocah berpendidikan ngomongnya penak dirungokke Berpendidikan wawasane jelas, sopan, Ora kaya santun. mondol. Mondol apa kuwi? Ngapo aku? Lah kowe mau kowe ditibali rene ndongake apa? Kon ngaturi apa aku ora rene golek-golek ora kon ngaturi. Ndongakno lambe iki dienggo omong sing apik ora kok enek sinden Nah. terus dicela kaya ngono kuwi paling ora Kowe iki ndongake. paham ora fungsine lambe iki ngomong. Ngomong ora nek dijak omong guyu ae kowe ya, guyu terus. Yo enek lambe sing ora kena nggo ngomong. Apa? Lambe sumur. Kayak nek lambene yo ora kena nggo ngomong. Bisa iso. Lah sumur kae mergo gak iso omong, mergo gak duwe untu. Coba anggere nek untune mesti iso ngomong. Graji kae awet kok pucuk teko bongkot kok yo untu tok. Kok yo ora omong, meneng ae. Oh iya ya. Piye ta bocah iki ya Allah. Mergo graji gak enek kupinge, anggere enek kupinge mesti iso semaur mergo krungu. Panci, wajan kae ya nek kupinge ya loro. Kae diceluk kok ya ora nyauri nggo meneng ae. Kae ya ndek kuping loro kae. Kae mergo ora duwe mripat, Randi mata, ora duwe mata. anggere nek matane mesti iso nyawang. Enek mata sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kae enek matane ora kena nggo nyawang. Ayo. Kroyon wong loro. Yo nantang malan. Nantang. Lah sebabe udun kae ngono gak duwe sikil, anggere duwe sikil mesti iso mlaku. Angger duwe sikil Iso mlaku. sing dilenggahi para tamu kae apa? Kursi. Kursi. Enek sikile pira kae? Papat. Dilungguhi ora ngalih kok ora ngenggon ae. Kae yo duwe sikil kok ora iso mlaku. Piye to Dol? Kowe iki kursi kowe kudu ngerti mulane kursi ora iso mlaku mergo kae benda mati. Ngewangi. Dalan. Aku iki benerke kowe ora perkara ngewangi. Tutokno, bacotno ayo. Kursi kae ora iso mlaku mergo benda mati. Nah. Apapun semuanya yang benda mati ora iso mlayu. Dadi opo ae benda mati? Ora iso mlayu. Sampean ngerti sepeda motor? Ngerti? Ngerti mobil? Ngerti? Benda mati napa benda hidup? Mati. Kayak malu kok banter mlayune. Kae mergo duwe mesin blok goblok. Sepeda motor mobil banter playune mergo duwe mesin. Anggere nek mesine mesti iso mlaku. Angger enek mesine Iso mlaku. ora mesti. Lah kok iso? Bojoku ndek ngi tak pancal. Mesin motor enak mesin kok Oh, iso mlaku cah goblok. Ya jahit. Allah, ya Allah cah goblok. Ya Allah. Dintong tak dong ne to dang to dintong tak dong ne to dang to di tak dong ne to dang to di ndang gitu kek saking Ngene iki lho. apale. Piye? Kok iso ngene iki mung piye? Ya mbah kowe piye antarane cangkem karo apa? Antarane cangkem karo ati kok gak sinkron. Blas. Ngerti sinkron, Mas. Nek duwe cangkem ki sing padha karo kancane lho. Kowe iki nek wayahe sedih ya sedih. Ora Kok kok mesti. malah guyu terus ngene iki lho kowe iki. Sing guyu lho Lah kowe sapa? iki lho kok mesti guyu nek dikandani ngece guyu kuwi jenenge ngece kowe. Sing guyu Lah sapa? kowe iki lho guyu malah nek Mbak, dikandani. nuwun sewu ya Mbak, iki ngono ora guyu. Cangkeme mrongos. Ngawur kowe kenyek kowe. Lho kok ngenyek. Ngarani aku mrongos. Lah ngono kok gak mrongos? Iki ora mrongos. Apa? Lah apa? Raiku sing kemunduran. Oh. Jenenge mrongos. Ayo dirayu coba. Cara ketoprak kan ya kena. Kene iki daerah gendingan lho. Akeh para pakar-pakar seni, pakar-pakar Gandrung budaya. karo minangkani pamundutane saka Mas Kabib, putra Apa? mantu. Menika podang kuning dibabani Asmarandono gandrung. Lah, nuansa katresnan, nuansa percintaan. Nuansa percintaan. Aku Iya. dirayu iki. Iya. Anak-anak apa? Lah ya paling ya anak-anak munjuk. Ora mungkin dadi anak. Lah kok iso? Ya mergo ditutul-tutul nitok.
kowe iki paling ora ki ngrayu karo aku Ya. iso apa ora? Lewat Iso. tetembangan. Sing penting nuansane percintaan to. Iya, percintaan. Rukun Islam. Lagune percintaan. Wong gandrung kok rukun Islam. Bawane podang kuning ndol. Rukun Islam ki religi, pepeling. Mas yo lagi bercinta, lagi kasmaran. Kudu eling 5 wektu. Enek napa muatan moralnya enek pesan moral. Nadian sing bener kuwi lho asmara Nadian wujud. Lho blangkone. Arek marahi sampean. Ora marahi ngelingke. Kaya Bawane podang. pinter-pinter dhewe marahi. Aku wis hafal. Nggih nggih Mas. Dalang sombong. Pak Sigit iki paling ora pendidikane S2 lho. S2 ya, Mas. Sarjana magister lho. Lah kowe kok iso malah sombong Kelas kowe lho kelas Pancen- 2 SD ditokne gurune kok ngelokne Mas Sigit ki lho. Lah aku lho marahi S4 lho pilek langsung. Iki apa ini S4, S2, S3, profesor, dokter, profesor, kok iso S4? Aku ndek pengen tuku papat. Lho, apa? Sekolah kuwi lho kok iso S4. Tak kira tinggal es lilin barang ngono kuwi. Tak kira es batu. Wow. Ayo digandrung, digandrung. Sing mesra, sing mesra. Sing apik to. Wah. Oh, ngeten kan ketok sae nggih. Wah, kuwi apik lho kuwi. Nggih, niki nek usaha mudan-mudanan aman lho, Mas. Aman. Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lah niki lho. Ha. Ya lagi roh bengi iki nek rayo enak empere. Tapi apik lho Mas, pasturyanmu tak sawang kaya boyo. Boyo nyaplok ndasmu. Ya ora kena nyaplok katerus. Ya ana lakone iki ibarate umpamane Sri Uning karo Wiratmaya ki ning Taman Sari, aku dadi mban. Nggih. Kowe iki ning anu Ngudarasa Kula Taman dadi Sari. Kuwi Sri Uning. Sri Uning. Kula mban terus kowe engko Wiratmaya. Aku Wiratmaya. Heeh. Apal to tek-tekane kae? Apal. Paketane. Paketane angger pokoke ora ana wong paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Nanging apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya terus langsung kowe no bisa ya iki ngono kae. Ya ta? Kodene dialoge kowe arep mlebu ngenteni Sri Uning muni, "Apa ya bisa ya aku sesandingan lawan Mas Wiratmaya?" Aku dadi mban. Sik to sutradarane siji apa loro? lho Pak Sigit ki ngelingne. Eling-eling ngono lho no. Oh kowe lali. Lali. Pak Sigit Oh, iya. produsere sono produser. Payah mesin jahit kok bojo arep dipancal. Lalen dielinge nesu. Ayo. Lali kok. Iki Wiratmaya. Wiratmaya. Sapa kono sik ya, kowe ya. Ya sapa lho? Wiratmaya ki lho. Mosok ro diceluk iya. Ya Kak Wiratmaya. Lah ngono. Ayo Rat, asam urat, ayo. Iya mo. Gusti Putri panjenengan kok saja mboten rena ing penggalih menapa wonten ingkang dipun penggalih mbok matur walaka kemawon kalian kula ta Gusti Putri. Mbok menawi kula saged ngudari rerunah. Ade cangkem kok diobok-obok. Ngomong ae dadi mbak. Aku dadi mbak Ya, iya. ya kudu luwes gitu Pak iki. Jelar. Ngomong karo aku ngono iya. Aku ngono mban sejatine. Bisa ya iki. Urung. Uwap lah. Ih, pablos. Urung wayahe. Sok kapan? Ngenteni kene sik lho, ngenteni sik. Ben nyambung, ben connect. sik. Jane masyarakat nomor piro to yo yo. Wiratmaya nek gula yo ngono ku lho Mas. Bocah kok iso. Menapa wonten ingkang dipun penggalih mbok matur walaka kemawon kalian kang abdi to Gusti Putri. Iya piyong mban sejatine mono aku kapan karo Kakang Mas Wiratmaya. Nanging aku apa ya bisa ya sesandingan kelawan Kakang Wiratmaya. Wir, woi. Woi, Wiratmaya, apa ya bisa ya? Apa ya bisa ya piyong mban ya aku sesandingan. Woi. Apa ya bisa? Wir. Wayahmu ki lho. Wayahmu metu ki lho. Ki lho. Bisu ya iki. Bisa, bisu. Bisu ya. Bisa ya iki. Kendal tundak dak dak ngono. Ayo. Bisa ya iki. Tuk. Ini apa iki? Kok enek kaya ngene iki bangsane apa to Gusti Putri? Ini apa? Aku lak wedi. Ayo cecak-cecak Gusti Putri. Ini apa? Kowe kuwi lho.
Kowe kuwi lho kok malah. Sing mari medeni kowe Kowe kuwi. iki lho medeni. Kowe aja Masa wedi. relak medeni oh ya enak. Aja wedi. Iki sejatine ngono. Kowe sapa? Lho, Kowe sapa kowe? Pangkling karo aku. Lho, iya kowe sapa? Aku kangen karo bojoku. Ditepungke wae. Yen jenengku Bagong Darmono. Kowe iki. Kowe dadi apa kowe? hubungane opo? Tak aturke Mas Bagong. Hubungane opo ini? Ngece kowe. Hei, Lah sapa senengku? Senengku mas sapa? Kuwi Raden Wiratmaya. Bisa ora? Aku. Raden Wiratmaya. Raden Wiratmaya. kowe Raden Wiratmaya, kowe bojoku. Aku bojomu. Walah mbuh. Bojoku ra sawetara ora petuk kok tambah bagus panjenengan Tenan? Kakang Mas. Iya. Aku bojomu. Iya. Berarti meteng iso no. Alah. Oh, ora. Ya digandrung. Iki Kakang Wiratmaya. Panjenengan napa pun tresna saestu to Gusti Putri kalian Raden Wiratmaya? Iya Mbak, aku tresno banget karo Kakang Wiratmaya. Ora ana priya liya seneng atiku kejaba ya mung Wiratmaya moncrot iki Kakang. Piye? Moncrot nah. Ya cemet. Ya ini moncrot pindho. Iya. Digandrung dah. Yen kowe Dah. tresno karo aku apa sing dadi buktine? Yai Sri Uning. Iya. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene Sri. Arep mendem sapa? Taman Keputren. Taman Keputren. Ana ing Taman Kaputren kene siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Alah, guyune iki lho kok ngono. Bambangan yang halus guyune sithik ae. Bambangan alus sing guyune siramu bakal tak mulyake Yayi. Ngono lho. Ping 3 wae. Ping 3. Sing berwibawa ngono lho. Siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yai. Ora usah ditungi kok. Bengi iki siramu tak sawang katon ayu banget. Rasah diitung. Apa kowe gelem tak jak? Alah. Gandrung. Digandrung sing apik. Nadyan wujude mung peksi. Kakang Mas, pancen swanten panjenengan kok ya sae to ya. Wis dasar piyayine bagus. Alah. Swantene ya sae. Alah kok ya bagus eram to ya bojo. Alah. Dasare lencir kuning manis banget. Aduh kok manis. Ora. Urung. Ora dingenekne kok. Gak apa ngenekne to? Ora. Ngenekne to. Pancen panjenengan Kakang Mas Wiratmaya sing paling tak tresnani. Ibarate donya ora ana priya liya. Tresnaku mung kanggo sliramu, tai kucing rasa coklat ibarat. Apa kuwi? Senadyan to rupane kaya kucing, aku tetep cinta dan melekat ngono lho Kakang Mas. Tak cakar dasmu. Romantis ngene Kucing ki lucu, imut ngono lho lucu. Wong iki padakne kucing. Ya minimal ekak gendremu ya duh wong kakus. Kakus ning atiku. Jumbleng. Wong bagus. Lho kakos kan singkatan, Kakang Mas sing paling bagus. Oh, Kaya ngono. kakos lho. Ayo Bira. Iya, lanjut. Nanong. Marahi nek. Dalah kok diseneni. Agawe talining branta. Alah. Kok iso julat-juli iki lho. Lining bro. Lining bro. Marahi. Ora. Kuwanen Mas. Ora. Iki Dwijo lho Mas. Agawe talining branta. Apa bener ngendikamu kok kaya ngono Kakang Mas? Senajan to ana ing dada ki ora ana tulisane. Iya. Aku Ning yen mbok belek isine mung fotomu. Enek tembung dibelek iki Ning lho. dodo iki enek fotoku. Enek fotomu. Ini Pancen foto. deh pengusaha fotokopi deh. Iya. Ora aku ndek mangan fotone iki. Lha iki rayap kok piye? Kene Kakang Mas, aku ya pengen nganti panjenengan. Kakang Mas Wiratmaya Yuh, kaya nuntun wong picek ngono kan lho.
piye to Mas iki mlaku Modele mlaku. iso kaya arep budal ning prapatan tuntun-tuntunan sing mesra. Nek digandeng ki ya sing apik, paling ora loroman ki lho. Nah. Sik to matane ning di matane. Kok malah hubung-hubungan. Iso. Malah kaya tawon brondoli. Sing nyuwara getimbake kau Genti bae ka. Ayo Yayi. Nggih menika pasangan gilingan tebu. Dadi Ayo Yayi ganti sliramu Yayi. Alus. alus manis nengsa. Dodo buka, bokong rada ngedet, mlaku Mas mandel alon-alon. Tek. Ma kaya tengkorak. Make jengkeng no aku dipangku. Kok kaya mangkono Yayi. Kaya mangkono. Kok dadak disilake barang? Ya jarike di Kulino mangku ya Ndel ya. kulino mangku kok. Mangku sapa? Mangku purel. Alah. Mangku garwa. Kuat tenan mangku aku. Aku ki wong lanang lho. Kudu Kok mbok nyek dikira ora kuat. Aku wong lanang. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Oh, kaya mengkono Kakak. Iya ya. Lho. Iya ya kok ya. Iya ngono lho. Ya Yai, ngono kok. Iya ya iya ya. Buktekno apangku nenan. Basa Ngawi iya yae. Basa Wenggan. Aduh dong. Apa Kakang Mas? Sik nuwun sewu kok sajake rada bebayani ta. Nuwun sewu nggih. Kesane kula. Apa itu? Bahaya Kowe kok. ngapa? Kok mak sedut ngono ki? Aku lungguhana kene kok. Ora ana apa-apane lho. Aduh. Kowe nggawa apa kowe? Mosok ta? Ya toh, ya toh. Iya. Ora nek apa-apa kok iso. Ya ora iso kowe priade wis coba pakoni sapa. Ora ana apa-apane kok. Kaya dikapakno ae. Mas Wenggan kula lana. Kayak momong anake tumpak nodong-nodong. Oh kok iso. Piye rasane, Dol? Rasane piye, Dal? Piye? Sik ta. Lah piye? Alah. Wong nek wis Wong edan. kandhani. Ngono kok jare larang brambang timbang lombok. Kowe mula ta mula. Nek Piye? dipangkuhi lungguhe sing anteng. Lah sing anteng kowe iki nek bengkel ning omah dongkrakmu aja mbok go ning panggung. Kok iso? Lah ku mau apa? Lah kowe dipangku lungguhmu ngene. Akhire aku kan yo keri. Tapi seneng apa ora? Tapi seneng, tapi kan seneng. Alah seneng paling ditong tak dane Tang tadi, tak dane tak tadi tak dane tak tadi ndang gintung. Bagus sih kok kaya ngono mau mangko aku seneng banget ora. Ya seneng. Aku kaya ngono seneng. Seneng. Dinten tak deni tak. Dinten tak deni tak. Tak gintung. Seneng tenan, mangku kaya mangae. Seneng tenan. Seneng. Alah di. Sapa sing nabuhi? Sapa? Sing nabuhi sapa? Sing nabuhi sapa? Kamu nabuhi to? Kisinan. Alah. Kisinan. Aku kisinan pindho. Terus ke Mbak Ika. Golek isi podang pito. Iba bunga henga tiku Nyanding bisa dadi unggahan mendur do. Tombo tampani kendang tak tung terus kowe kok dadi perang kowe dadi apa kae biasane? Cikal. Cakil. Bisa tak kowe kae ya? Iya. Mlebu samak songo. Ndang. ya. Nyanding bisa dadi tombo. Keduren. Tombo. Iki sing salah kanca-kanca
kanca minder paling. Minder. Nintingi Dwija minder. Tombo. Cakil. Damel cangkemipun cakil nggih. Dadi cakil. Kudu apik lho cakile. Alah. Keserimpet kabel. Weh capek. Iya. Adalah. Hat. Tulung de. Sae. Kaya Sriwedari nek kabar. Loh, cangkeme mbok pangan. Ibu cangkem lho. Apa Bang? Cangkem. Kayak to gini. Cangkem kok kuwi. Cakil iki nganggo untu. Untu. Ganti iki. Masa kita nguntu? Untu. Aduh kasung kolu. Untu kok kolu iki. Iki. Dipek nganggo jadah terus mok lelek. Oh, alah. Malah sedo engko. Nggih, ampun. Situ gara-gara jadah. Wis aja semlang nek wis semaput engko ditulungi Pak Darsono kuwi ndare ngono. Ki nyapa kok iso lugu kok ngono ki. Oh alah. Cakile mati perkara mangan jadah. Ning ngono kok Iki sejarane mati keloloten untu ya. Ayo, baby octopus, ayo. Piye? Wis aja omong sik. Diulu sik. Sereten cuk. Ya ngombe lho. Podang kuning, Mbak. Eka uget-uget. Nggih, Pak nggih. Oh iya. Minang. Esuk awane omah wis ora kerasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang midaran kon goleki. Ora krasa esuk awah nganti bengi. Eman yen nganti yo kang nyawang. Kleyang tak sawang menjlok ning apang. Kegancangan tarinde saka kadoman. Sarowi ngoceh dheweke ngalih encokan. Elakae tak suwun baca ngecek podang kuning agawe pikirku kuning. Seret ireng tak sawang tambah manis.
dangdut ken. Gubuk asmara. Sansaya dadrot sanjanani sun pekat mulut beno. Yo nyopek Mas yo nyopek yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ning candha kebak tulisan warna abang tandha isih perawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggo antum tresno tanpa bantal tanpa kosa bota-bote ketamban asmara gubuk kae nyimpen ati wiwit biyen umako saiki Asik kau ketemu. gubuk kae kembang srita wayah wengi nganti gagak rina. Isi Apik ya Mas. apik. Apik. Ngene lho Ndol jogete kaya sing Pak Sigit mare awakmu ki lho. Ngene. Dangdung. Ngono. Kok kewalik. Dang tak drong. Alah, tak dang tak drong. Bisa ta? Paimu piye to? Malah ngelok tukang kendang. Catatan sajroning ati. Tak. Catatan luntur. Asik banter. Saya marah ati. Ning ngene lho banter. Aku kowe dadi garwan. Marga leren ning gubuk asmara. Hebat Cakraning Rat. Terutama pengendang Jaipong iki lho. Seneng kowe. Aimu no. Kok nesu lho wong ora Tapi hebat. nesu. Cakraning Hebat Rat. lho ora hebat piye bang kanca-kanca Cakraning Rat ya minimal ya sivitas akademikane kabeh yoga ki S1 strata S2. Isi lho iki isi kabeh iki isi. Sampeyan isi tahun pinten Mbak sampean? Lah iki lho isi lho. Isi tahun 24. Iki lho. Sudah papat. Iya, rumah samu lho. Ditus iso berarti. Kok ditos? Dites. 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 Banyu. Olah dites siji-siji. Boleh dites Boleh, Sal, boleh, nggih? boleh. Karepmu dites piye? Dites suwuk sing nguri dhewe mau lho. Suwuk seragenan mau. Kagenan mau. Lho kompak lho. Lho, ketok kompak ora mergo bareng. Lah terus karepmu. Lek dites siji-siji, engko endi sing elek, endi sing apik ketara. Oh, berarti kena disortir ya. Iku sing ketok elek, gak usah dijak, sing apik dijak ngono. Oh, ini anu padha enteng. Oh, Sing iya. elek langsung pateni. Iki dadi apa to Mas? Kok ngetes? Kelengake Juri lho Mbak matane. niku, juri. Sing karepmu mbok tes piye? Sak apa? Saka Balungan, Dembung. Dembung, Saron, Wis. Muni. Dembung Saron Muni. Muni ya. Suwuk ki, Mas. Suwuk seragenan mau. Oh iya. Ya.
Demung karo Saron bareng. Satu. Ro lu. Lho, Bisa. penak lho ya. Hebat, lulus. Niki nun sewu lho Pak Dwijo. Iki notasine nu jenengan ya hafal mesti paling. Lho. Ngenyak kowe iki. Apa notasine iki mau? Ora hafal to kok iso. Wingi Ya wis saiki lulus. peking. Peking iki. Peking. Peking. Khusus peking tok. Khusus peking tok. Oke. Suwuk seragenan mau. 1 2 3. Ayo Lek. Hafal kok. Bisa ya nih. Percaya aku. Bisa. Wah, lulus. Aman, Lulus, aman. Mas, lulus. Iya. Saiki ganti sing bonang. Malah nonton kancane. Bonang loro-lorone. Oh, sing benang. Bonang. Weh. Malah nonton kancane. Engko nek ora bener janganan. Nyambut gawe ora dolanan ya Mas Mandal. Duren cangkokan, leren rokokan. Apa wis dikai? Urung. Lah iya Mas. Ayo, bonange suwuk seragenan. 1 2 3. Bisa. Enak. Wah, hebat. Cakrane Percaya. Ini lagi percaya aku. Lagi percaya. Siapa nih? Saiki siter. Wih. Apa sih siter? Gumun iki kok iso to. Kok ditesi siji-siji. Rencang-rencang cakrane rat ki lho. Kok yo kancane nyambut manut. gawe rokokan dhewe. Kok iso wani nyeneni. Modelnya kayak mandor yoga ngono lho modelnya. Bukanmu kaya potensioson lho kok iso. Suwuk seragenan. 1 2 3. Setelanmu bliru sih. Lulus. Hebat. Saiki ganti rebab. Iki rebab. Wah, malah ngantuk. Ayo, cekel rebabe. Oh, Pak Saji. Lho. Kan nyambut gawe kok malah Ya sing nonton. halus nek karo sing nom-nom kasar lho karo pini Bisa sepuh kok sepuh, Mas. monggo Kakang Wah, Mas. iya. Monggo Kakas Mas. Kakang Mas. Kakang Mas. Rebabipun. Rebabipun. Suwuk seragenan. Lagi iki lho. Seragenan. Rebab kok iso Setunggal nggo suwuk. kalih 3. Setunggal kalih 3. Ya. Bisa no. Ngopo kowe, Ndok? Ya, Mandal. Apa? Malah krungu rebabe mules aku. Wong edan. Percaya we berarti ya bisa. Lho, sing ngempul malah guyu kancane. Sing ngempul ya dites Ndal. Lho iya, peh ndelik dikira ora roh kok. Malah guyu kancane. Ayo, Bisa apa? Pul. Satu. Suwuk seragenan. 1 2 3. Bater drum. Bisa no, Dok. Mulai ra karo-karoan. Penting kan iso, wis Santuy, percaya berarti santuy. Bang. Kaya cakraningrat hebat. Cakrane ngrat kok mbok padakne. Suling urung. Sulenge yo. Oh, tak tembak. Tata. Suling. Biasanya angger bareng ngetes ngono terus nyawer yogane siji-siji biasane ngono kuwi. Iya kan. Kena tak titeni ngono kuwi. Rencana nggih ngoten, Mas. Rencana mengki nggih kula ndumi siji-siji. Apa? Yo, ya duwe tak ndumi dhuwit siji-siji. Wah, hebat. Ngenteni dik wae sing di omah. Oh ngedan. Wis tak gawa nggo Iya, kowe. Iya. Sudah. Bisa.
Hebat. Oh, kanca-kanca cakrane rat. Iki yo manut kabeh karo Mas Mondo. Mas Mondol, maido plonga-plongo nyacat kualan. Iki paling ora lek pelatih to, Mas. Dwijo. Lah Iki yo iso to. Ya iso. Paling ora gendeng-gendeng ngono ya ro. Aja kon nyuling, Dek, tau tanggapan suling sulinge digawa cangkeme keri kok, Dek. Kowe nek momo gendeng-gendeng napa ya roh, Mas? Gak roh aku. Gak roh. Lah kok iso wani ngongkon kanca-kanca? Alah butuhe ngongkon nek ora bayar. Walah. Aja nek kok mung kanca-kanca lah, Mbak Eka iki kan asline ya saged ngendang nggih, Mbak Eka. Lho, menika pengendang hebat Mbak Eka. Ya ben ibu-ibu pesinden sing nembak Mbak Eka diaturi ngasta kendang ya kan ya iso. Ya sing latih lak ya awakmu to, Dingi. Masa biyen kan nglatih aku. Oh. Selali duit entak. Coba Mbak Yosi Dian Pratiwi. Oke. Nah, Ini Mbak Sing. Panas-panas mlaku. Ora gawa payung, sandale diseret, delamaane mlenthuk. Surabaya geger, fungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Sugeng dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbo sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pripun kabaripun Mbak Yosi lagi? Alhamdulillah saya kalau sehat waras, jiwa dan raga selalu bahagia dan sejahtera. Amin. Mas Mondol mbok menawar ngejak Kowe nek lawan. duwe bojo ngene iki piye? Yo, duwe bojo ngene iki. Piye? Ya aku ora kok berkatokan. Iki iso rapor-raporan. Lah mesti awane sumuk. Kok iso ra kok berkataan iki nyapa to, Mas? Sumu sebabe apa lah nyapa wong ya tak kipasi terus mendino lah kok sampean iso Sik, tang wis guluku potel ki engko. Ngomongnya biasa. Kowe jare mau Kowe ora oven karo Mbak Yosi. Bareng saiki pedhot. Ndol ora saru lho, ndol ora saru lho. Aku ki lagi arep ngomong-ngomongan malah mbok. Paling ora ngejeni nek ro Mbak Yosi ki. Kak. Sing apik. Aja ngrusui. Ora paling ora. Ora ijik eneh. Ngali yo. Kowe Iso. ora ijik ae. Sapa? Rambung enekne, Mang. Aku rono. Ngenekno sing banter. Syukur kowe. Mbak Yosi. Ora sopan Sing apik. karo wong wedok kok kaya ngono. Wedok ki sing Lah kaya ngono ki jenenge ora sopan. Ora sopan. Ora Ora sopan. sopan. Ora sopan. Ora sopan. Mbah Wo, tulung Mbah Wo kula mengke meteng lho. Ora sopan ya Mbak Yosi. Ora sopan blas lho Kak iki kok kaya ngene to. Ki ngene langsung Nek man. menungso kaya ngene iki Ah terus. ngene iki. Kudune karo wong wedok ki sing apik, paling ora tekok-tekok ki sing sopan Ah, santun. karo iki ae lah. Wong loro kok iso. Kene lho kowe apa raku, Mbak Yosi ben nembak. Mbak Yosi ditipun timbali Mas Kabib sekeluarga Bu Sukatmi ndongake napa dhateng Bapak Suyono Nggih, Suwardi. mugi-mugi Bapak Suyono almarhum Nggih. dipun tampi kalian Gusti ingkang akarya jagat Amin. dipun Amin. lebur dosanipun Amin. sedayanipun saged berkahi anak putu. Amin. Amin. Matur nuwun menika dibantu kanca-kanca CFC menika saking Pak Purwoko juragane koperasi pangestu. Nderek nyimak saking Tawang Mangu salam kagem sedaya pandemen cakraning Rat. Oh nggih, request pepeling mangke. Oh nggih. Saking Pak Afif Pasian Jatirogo salam nggo kanca CFC Pak Waris Sugiono Surabaya iki penggemare Mas Mondol. Wow, ngono. Nggih Mbak Ira saking Taiwan salam kagem Mas Mondol. Wow. Mas Mondol itu. Mondol janten. Ya akeh sedo titip salam karo kowe Ndol, Ndol. Atake Mondol iki duwe pengembar iki jenenge MCK kok. masa ya salam tok, Mas. Mondol Pas iki, cinta pas iki. kangen. Masa nggih salam tok. Lah piye? Masa gak enek anu titipan liyane. Ora eneng lha kok Taiwan kono adoh kono. Aduh lho, aduh, ya titip salam tok Salam ya. tok. Enek mau Mas Mondol Apa? sing WA lewat aku nanti titip salam juga dan juga ada sesuatu buat Mas Mondol. Wah, hebat. Apa itu? Doa semoga rambutnya cepat tukul. Amin. Iki wis ora mungkin tukul. Mergo kok Sebab, iso. Mergo wis tak rondap. Kayak suket. Das Nggih. Wah iki sing ado-ado kok Senori Tuban nusul iki. Nah, wah iki. Hebat. Iki cantrik TBS. Iya. Antri Jono lupa. Coba lagune menika dipun pinangani rumiyin katresnan sejati Mbak Yosi. Siap.
kalian Mbak Eka nggih? Dalam Kalian Mbak Eka nggih? nggih no berdua. Bata. Ijol karo Mas Yudo kowe karo kene piye? Astagfirullah. Wis ta anu merem kok penak-penak. Masa aku gandeng uceng. Ya apa penak. Enak iki ya mung iki rene liyane. Gentinan aku tak karo sing bagus. Aku ya seneng karo ndas. Metu keloke lho, metu keloke lho. Pada ke gym ae. Jin ora. Nek kurang marem nggih. Dal, di MC ini Dal. Lagu ini Katernan Sejati Mbak Yesi vokal ya. Katernan Sejati. Suaranya sing gede. Baik, Pak ngadirin sekalian. Para hadirin. Para hadirin, Pak Ngadirin. Para hadirin mesti ana sing jenenge Pak Ngadirin. Iya. Para hadirin yang berbahaya kali ini. Bahagia. Nyokot kabeh apa? Bahagia. Para hadirin yang berbahagia kali ini akan kita tampilnya untuk tampilkan biduan kita Mbak Eka Uget-uget dan Mbak sapa kuwi? Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Dian Cuk. Pratiwi. Dian Pratiwi. Ora sopan. Didik katanya seneng. Iya. Seneng Urusan. Anak pere ndas kok. Oke disusul CFC Lampung. Menika Mas Agus Kentus. Iki Baik. Baik Ganesa. Ganesa. Iki ditunggoni Bapak Ganesa karo ibuke sing. Sing akon mesti kowe mesti. Sing akon kirim salam, ndang kirim salam. Iki salame nggo Cak Yudo nek Pak Agus ora nggo kowe. Syukur. Masuk aku ya ora sithik-sithik. Ora. Lagune Katresnan Jati Dal. Nggih. Ayo, lagunya. Lagunya lho. Lagunya Katresnan Semauni. Jati. Jati ini wis entek karek mauni. Oh iya. Katresnan sejati. Yo. Asik. Janji tresnati sekseni. Ayo Mas Joyo. Rembulan ning wayah wengi.
soko aduh soko terus aduh soko Langgi rahayu Tresno suci panggilan sama matur nuwun Sembah nuwun Mbak Yosi. Nggih. Iki kurang afdol nek Mas Kabib kudune munggah melu nembang. Mas Kabib Nggih no, nggih Bekasi to. lah menika Bener. malah Oh, niku request lintang asmara kala Pak. Monggo Mas Habib. Monggo Mas mriki Bang, mboten napa. Oh mboten. Wih, ning Jakarta iki Ngajak dada malah. oh ngajak dadah nggih. Mbok menawi ngersake tembang Mas Kabib iki jenenge Kabib sapa to, Ndal? Kabib Rijik. Lah. Omonganmu iso Mas Ya ora aruh Mas Kabib. Wilujeng dalu Mas Kabib. Mbok menawi badhe ngersake tetambangan apa ngersake menika kijing. Kijing untukmu pecah. Maesan. Maesan. Padha wae, heeh. Nggih, menika lintang asmara. Lah niki wonten pamundutan niki ketawise. Oh. Mbak Eka, kayak sampean atasi nggih Mas. Monggo. Oh nggih, ngersake. Nggih. Oh iya. Pesen apa kalau Pak Kabib pesen apa kalau Ndal kana? Kabib sapa Ndal? Pak Kabib Rijik. Coba ndal mandang. Monggo Pak Kabib. Monggo katuran minggah panggung. Monggo. Juk duweke. Lah, lho iki ning kene iki Iki lho. lho wis lho. Ingkang asmane Kabib menika niku lho, Kabib nika. Niki lho Mas Kabib sing iki Ndal. Iki kuwi Kabib B, wong iki sing Kabib A. Oh iya, bisa ae modal roh ae. Juk duweke ya. Lah. Wis ning kene iki lho. Iki lho wis ki lho. Repot karo cak kampret iki. Wah, saya sudah sih. Gak apa-apa, ini dasi kata sosok ganti das truk. Ben nabrak ndasmu ngono. Piye ngersake apa dawuh Mas Lintang Kabib? asmara. Lintang asmara. Kuwi iso nembang apa ora? Lho wis diomong. Rempeyek mbak rempeyek. Ngenyek ya aja ngenyek. Jojo diremet-remet. Mbok aja diremet-remet. Terus piye? Apa? Aja banget-banget. Aja banget-banget. Sikut melantas. Iki karo Mbak Ida Lala iki. Ila dada. Oh, Mbak Ila dada Ida Lala. Ida Lala kok ilat dada. Di Spotify ditembang apa? Ditembang Dol, apa? dol. Slendro apa? Pelok. Lendro. Slendro di. Nah. Oh, Mbak Ida ben jumeneng. Cok padha nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel, kudune ora usah ngomel. Ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ulat aja peten, yen dikongkon yo sing nemen. Mas Darmono. Selamat malam, Mbak. Malang. Selamat malam, Mbak. Oh, malam. Ida. Dol, upama padha legane antara Mbak Ida karo Mbak Eka uget-uget kowe pilih endi? Nah, Lho, lho. Nek sejak Pilih kene ndi? gen iso nyawang. Ya cek mending Mbak Ida Lala no. Ya marai piye yang sak grup padha wayang wonge kok marai Mbak Ida Lala Iya, kan wayang penari. wong. Loh, Mas Ali Marsudi kan kembarane. Hah. Oh, Oh iya, Mas Ali Rasudi pancen ngono kuwi. Ora Marsudi, iya. Kowe milih iki. Lho milih kae no. Manuk manyar susuwe dawa. Apa kuwi? Bareng entuk sing anyar lali karo sing wis ana kowe ya. Iya. Iya. Jenenge wong lanang jujur iki. Mencle kowe jenenge nek ngono kuwi. Aku ora men slamin sli. Piye? Pancen aku tresno karo Mbak Ida. Arep nyapa kowe? Ora nyapa-nyapa. Wani kowe karo wani, wani. wani. Lho. Arep nyapa? Kowe arek karo tresno karo Mbak Ida. Iya nyapa? Bakale wani kowe? Wong kowe karo Mbak Ida wis beda keyakinan. Kok iso beda keyakinan? Mbak Ida ya kowe yakin gelem, Mbak Ida yakin ora. Terus arep ngopo kowe? Ya gak ngopo-ngopo. Nah ngono kok mlilik. Kok Coba mlilik? nek kowe sandingan karo Mbak Ida. Pilih apa pancen mataku kero. Ngene lho Coba cedhak coba. Ada Mbak Kene Ida. lecah bagus. Badhe tindak pundi kok sajake nyangking batang menika kok Kok Lah batang. nek lho. Batang.
nek disawang lho Iki ora batang. Apa? Calon batang. Oh iya. Kowe iki iso gelar kudu iso gulung lho, iso buka, Iso nutup Kediri kutane, sing dadi bukti lan nyatane. kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. Omongane. Omong karo ngentut. Lah, Mas Kabib ngersakne lagu Lintang Asmara. Kowe kudu nyembadani. Oke. Habib sapa? Habib berisik. Ya ditesik. Iso tenan apa ora kowe tiwas gamelan muni kowe ora anu ngaku-ngaku. Nah. Sak pira? Wong ayu tresna. Alah. Kurang dhuwur nadane. Kurang dhuwur. Wong ayu. Nadane kurang dhuwur. Wah, sama. Wong ayu. Ora keduwuran ora bongkok iki, Mas. Menek rejeng ngono lho nek kurang dhuwur. Ngono lho. Oh kethek apa piye koyo. Ya wis. Jare Mbak sampe Ida gedang. Lala bersama Cak Ndolmon. Cak mondol. Mondol lagunya Lintang Wis tak ngono, Asmara. ngono. Dadah. Ah, patene cemburu. Asik. Rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa ancat sakaraga wis tresna ra bisa dipisahna. Sakraning Rat Indonesia. Asik. Siang pantoro ratri mon eling manising hati setiamu bisa aduweni marang sang Dyah Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi ubayane kapan balen jani janji sabaya bakti sabaya bakti. Wong ayu Iya sayang. aku kinarya tangga susah ning patenku. Wong bapak santap rasa hatimu tresnaku tulus ning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa oncat sakaraga wis tresna ra bisa dipisahna. Yen wis tresna ra bisa dipisahna. Oke, luar biasa. Luar biasa. Mbak.
Inggih menika Cak Yuda karo Mas Mondol pikantuk salam saking Pak Jenderal Bambang Sutrisno. Marinir saking Jakarta menika. Salam kembali, salam kembali. Salam hormat Bapak Jenderal. Nggih, mungkin nek jarine mungkin nek Mas Mondol ndagele mboten lucu tak tembake ndase. Jarine nek ditembak ganti ndastrek. Sing gegong ya ada Mbak Deni, Mbak Ima, Mbak Indri, Mbak Lila karo Mbak Melani pepeling. Ayo berlima Mbak Lila. Gini. Mbak, siapa ki sing pacare Mondol? Melani. Iki pacare Mondol sing anyar. Iya. Ya, Salatullah